aku kepengin nangis, guys. Gaweanku akeh, ngerti ra? Mesin jahitku nyandet, diputer maju ora kenek, mundur ora kenek. Terus dapake ngene iki, coba. Nah, iki rumaksaku lho. Dimajokne gak kenek, dimundurne ora kenek. Obeng ora duwe iki lho. Rumangsaku ya Allah ya Rabbi. Piye ngene iki, Jar? Gaweane akeh. Bismillah tak bukaane mbok menawa keneng. Alah mencolot bisa. Lho, iki nyandek kene niki lho. Apane puter-puterane iki lho. Yo maju ora keneng, mundur ora keneng. Rumahsaku mari ben jedak mau. Kuwi langsung apa jenenge? Mari aku mau kan jahit lepis. Mari ngono jedak dak ngono. Apa sih jane sing garai nyandek kuwi lho apa ngono lho. Bismillah. Guys, kena wisan, guys. Loh, loh mak glunyer-glunyer, guys. Tibanya iki nih. Loh, ini iki loh. Selain mak-mak tukang masak, mengerti ra? Alhamdulillahirabbil alamin, guys. Mesinku wis muter. Bisa muter meneh, guys. Guys, ya Allah, guys. Wis, nyambut gawe meneh aku. Alhamdulillah. Ngerti ra, wis muter iki lho, wis muter neh, senenge aku. Saute mau nang ndi yo an. Tiwas wis tak pasang sitoke. Iki tak copoti wisan lampune, tak copot, iki tak kene iki mau tak pasang sebelah kene. Iki penusuk apa pembelah kancingnya wis tak copot. Iki tiwas tak copoti, tak pasang kene. Tibake iki cuma baute mau dol, enggak dol. Longgar. Mesin tuwek, baute sudah longgar. Nah, aku ra duwe obeng, guys, obengku gede-gede. Alhamdulillah. Wis munyer. Mari. Wis rampung. Obengku delok sakmene gedene iki kaya kena ngobeng apa iki. Wis muter meneh alhamdulillahirabbil alamin. Tak pikir rusak berat, tak pikir parah rusake ngerti lah. Wis kadung tak copoti ya bene wae sik istirahat sik iku. Wis kadung tak copot lubang kancinge, tak ganti iki lampune tak pasang kene, tibanya kenek. Tanganku delok nebak roli. Ngerti ra? Ngene iki tidak suka aku. Iki wis kenek, guys. Tak pasangi lampune, tak pindah kene. Ya wis. Selamat bekerja permaisuri-permaisuri cantik.